aku ngono. Nang gelek. Unggah sik kok ame sak garak dulu. Oh nipuk bering wae. Antane kok suwe aku. Lanjut mendarat ki. Dewar ngene. Parani to. Iki meneh udo-udo Udo lagi. Kopi rek ngono terus sampe udo-udo kok. pelanggaran ngono. Endi. Kentole ketok sak. Ngono. Dinten kok suwe temen-temen karo wong. Bakal bungku. Ana wong di gedang kene kok di padha gedang wae kok. Gedang lagi kemerjet iki lho, lagi metu kontote. Pas aku wis tok kene malah mabuk. Aku tak takut jelas mati. Aminan idene ngene. Wis mulai abi kok arepku paling matikan lho. Ini bangku gaya mes lan. Delok adek kowe. Apa? Banyu. Jekna terapa? Mbot, iki yo keren. Bar mateng langsung selarasan. Terus ana wong juri wis aku terus aktif. Nggone apit ning kono Kok tapi cara Mbak Nida iki marah ame Mbah Wim apa? Tapi ra disego jago Apit. Allah apa. Sarapan becak ya, Neng? Oh, Nida kok. Dek mono isin nek rono tak Sarapan becak. Apa musin. Nek sarapan. Ndi? Apa wis baca? Tak ilangi. Oh kaya lah. Iya sih garing ngono ora kabeh ngono. Tapi ada kambing. Ora ndek. Tak anu ki lho pokok iki. Iya. Wis